Wilujeng enjing, Shalom. Pradata ngaturaken wilujeng rawuh dumateng sedaya warganing pasamuan GKJ Gumulan, ugi dumateng warga pasamuan saking Gereja Sanes utawi dumateng sedherek ingkang nembe sepisan menika ngrawuhi pangibadah ing GKJ Gumulan. Pradata ugi ngaturaken wilujeng ambal warsa wiyosan utawi neninggahan ingkang dipun pengeti antawis tanggal 19 dumugi selangkung Januari 2026. Pradata nderek bingah. Pawartos pasamuan Minggu selangkung Januari 2026. Romawi setunggal. Tukar peladosan firman sak sinode GKJ. Pradata GKJ Gumulan badhe nampi peladosanipun Pendeta Stefanus Budi Sarwono STH saking GKJ Nggundih Purwodadi wonten ing pangibadah Setu Sonten 7 Februari 2026 wanci jam 18 ing Gereja Gumulan lan pangibadah Minggu 8 Februari 2026 wanci jam 6 ing Gereja Jomboran. Dene mijing Minggu 21 Februari 2026 Pradata GKJ Gumulan badhe ngutus Ibu Pendetawi Wulandari SSIMA kagem ngladosi ing GKJ Gundih Purwodadi. Romawi kalih. Rapat Pradata terbuka. Badhe kawontenaken benjing Minggu selangkung Januari 2026 wanci jam 16.30 mapan ing Gereja Gumulan. Rapat kasebat bahas informasi kerja majelis lan laporan pelaksanaan kerja komisi tahun 2000 selangkung ingkang dipun rawuhi dening Pradata Gereja kalian 3 pengurus harian, ketua, sekretaris lan bendahara lan perwakilan saking komisi-komisi. Romawi 3, atestasi utawi pindah warga. Pradata sampun ngintunaken serat atestasi utawi serat pindah warga dhateng GKJ Tangerang kagem Bapak Aris Kusnanto kalian putranipun ingkang sewau mapan ing Sitowaya Blok setunggal. Romawi sekawan, rekrutmen mahasiswa teologi asal GKJ. Bapelsin 29 GKJ ngawontenaken rekrutmen calon mahasiswa teologi asal GKJ ingkang badhe dipun paringi beasiswa saking Sinode GKJ. Dene serat permohonan lan kelengkapan administrasi dipun kintun dhateng kantor Sinode GKJ kasep-kasepipun dinten Jemuah 6 Maret 2026. Syarat-syarat lan keterangan saged dipun pirsani ing papan pengumuman gereja. Romawi gangsal. Persekutuan Remaja Gabungan. Benjing Setu 31 Januari 2026 wanci jam 17 mapan ing Gereja Jomboran badhe kawontenaken persekutuan remaja gabungan saking blok setunggal dumugi sekawan. Kasawun warganing pasamuan karsa ndorong putra-putranipun ingkang taksih remaja utawi pemuda supados nderek persekutuan gabungan kasebat. Romawi 6. Pisungsung wulanan kagem wulan Desember 2000 selangkung. Cacahipun kertu 211 kertu. Gunggung pisungsung 21 yuta gangsal atus gangsal ewu rupiah. Romawi 7. Pisungsung ibadah. Pisungsung ingkang dipun kempalaken wonten ing pangibadah Setu sonten 17 lan Minggu 18 Januari 2026. Nggih menika cacah ingkang rawuh 283 gunggung pisungsung 2.853.000 rupiah. Pisungsung Bujana Suci wonten ing pangibadah Minggu 18 Januari 2026 ing Gereja Gumulan gunggung pisungsung 2.200.000 rupiah. Romawi 8. Pisungsung kantong mirungga. Pisungsung kantong mirungga Minggu kaping 3 ingkang dipun kempalaken wonten ing pangibadah Minggu 18 Januari 2026
Gunggung pisungsung Rp1.750.000. Pisungsung sak jangkepipun saged dipun pirsani wonten ing papan pengumuman gereja. Romawi 9 pisungsung mirungga. Rp200.000 saking Bapak Arya Bima kagem kabetahaning pasamuan. Pradata ngaturaken agenging panuwun tumrap pisungsung mirunggan menika. Mekaten pawartos pasamuan dene ingkang badhe nuntun pangibadah wonten ing wanci menika Penatua Riyanto Hadi ginakaken tata pangibadah minggu kaping sekawan. Pasamuan kaaturan jumeneng. Sumangga kita sami memuji Gusti kanthi ngitungaken kidung pasamuan Jawi angka 258 mugi sih rahmating Gusti. Pasamuan kagunganipun Gusti Yesus Kristus, sumangga pangibadah ing dinten menika kita sengker kanthi pengaken. Pitulungan kita menika wonten ing asmanipun Gusti Allah ingkang nitahaken langit lan bumi, ingkang tansah nresnani lan ngrimati titahipun. Amin. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah, Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing kula sedaya. Pasamuan kaaturan sami lenggah. Sumangga sesarengan kita ngluhuraken asmanipun Gusti kanthi repening kidung pasamuan Jawi angka 180 puji syukur lan panggungung karepekaken padha setunggal lan kalih. Surya Chandra lan pralintang samya nyunarken padang pesingoce mawurahan wasata kewan kirang
Bapak Ibu sedaya monggo kita sedaya nampi angger-anggeripun Gusti ingkang kapendhet saking Kitab Yohanes 13 ayat 3 sekawan dumugi 3 gangsal. Gusti Yesus paring pangandika, kowe padha tak wenehi pepakon anyar, iya iku supaya kowe padha tresna tinresnanono. Dikaya anggonku wis tresna marang kowe, kowe iya padha tresna tinresnanono uga. Kanthi mangkono saben wong bakal padha weruh yen kowe padha dadi siswaku, yaiku manawa kowe padha tresna tinresnan. Nanging asring kita dereng saged nindakaken dawuhipun Gusti menika. Pramila sumangga kita sesarengan ngasuraken diri ing sangajengipun Gusti. Wonten ing pandonga nyuwun pangampuntening dosa. Kita ngakeni lan nelangsani sedaya dosa lan panerak kita sarta nyuwun pitulunganipun Gusti. Murid saged nindakaken sedaya dawuh timbalanipun. Kanthi andhap asoring manah, kawula ngakeni sedaya kalepatan kawula. Duh Gusti, mugi keparenga paring pangapunten lan mujiaken manah kawula. Mugi nyagetaken kawula ngapunten dhateng tiyang ingkang damel lepat lan natoni manah kawula. Sarta nyagetaken kawula mirengaken raos-raosaken lan nindakaken sedaya dawuh timbalan paduka. Gusti mugi miyarsakaken pandonga kawula. Amin. Sok sinten tiyang ingkang kepareng nelangsani dosanipun, Gusti temtu paring pangapunten lan maringi sih rahmat. Pasamuan ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus, sumangga kita pirengaken waosan kitab suci saking kalih Timotius tunggal ayat 19 minangka pawartos sih rahmat. Mekaten sabdanipun Gusti, kang paring karahayon marang kita lan nimbali kita kelawan timbalan kang suci ora adhedhasar panggawe kita, nanging adhedhasar karsa lan sih rahmate piyambak kang wis kaparingake marang kita ing sakjroning Sang Kristus Yesus ing sadurunge purwaning jaman, sarta kang saiki kawujudake ana ing rawuhe Sang Juru Wilujeng kita Gusti Yesus Kristus, kang wis nyirnakake pati sarta nggiarake urip kang ora bisa rusak. Mekaten pangandikanipun Gusti. Pasamuan kaaturan jumeneng lan sami dene jawat asta sarta uluk salam, salam tentrem raharja. Pasamuan kula suwun kepareng sami jumeneng lan sesarengan kita ngluhuraken asmanipun Gusti kanthi kidung kesanggeman, kidung pasamuan Jawi angka 212 padha setunggalan kalih aku mbok
caritanana. Pasamuan kaaturan sami lenggah. Sumangga sesarengan sowan ing ngarsanipun Gusti ing salebeting pandonga epiklese. Dualah Rama kawula ing swarga, kepareng kawula sowan suja jengkeng wonten ing ngarsa paduka. Ing wanci enjing menika kawula kepareng badhe mirengaken sabda pangandika paduka ingkang badhe dipun waosaken dening sederek-sederek kawula ingkang kapiji maosaken saperangan saking sabda pangandika paduka. Duh Gusti Allah Rama kawula ing swarga, kawula nyuwun Roh Tuhan ingkang suci kepareng tumedhak wonten ing manah kawula, madangi manah kawula. Ing tundhanipun kawula mangertos menapa ingkang dados liding sabda pangandika paduka. Dumateng para sederek kawula ingkang badhe maosaken sabda pangandika paduka, kawula nyuwun Tuhan kepareng nyarengi lan mbikak manahipun saengga saged maos kanthi leres menapa ingkang Tuhan kersakaken. Dualah Rama kawula ing swarga, kawula nyuwun Tuhan ngapunten dosa lan kalepatan kawula. Pandonga menika kelampanipun kawula suwun atas asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Waosan kitab suci ingkang sepisan kapendhet saking kitab Yesaya bab 9 ayatipun 1 dumugi 50. Bangsa kang lumaku ing pepeteng wis sumurup pepadang gedhe. Wong kang padha manggon ing negara kang peteng dedet wis padha kaplethèkan pepadang. Paduka sampun nuwuhaken surak mawuran saha kabingan ingkang ageng.
Tiang-tiang sami bingah-bingah wonten ing ngarsa paduka kados dene bingahipun tiang ing mangsa panen. Kados dene surak-surakipun tiang nalika bagi rayaan. Awit pasangan ingkang mlinder saha rembatan ingkang wonten ing pundhakipun sarta pentungipun tiang ingkang nindes sampun paduka tugel kados nalika kawonipun Midian. Sebab saben sepatu prajurit ingkang gedra-gedruk tuwin saben jubah ingkang utah rah badhe dados mangsaning latu. Mekaten pangandikanipun Gusti. Jabur tanggapan kapendhet saking Jabur 17 ayat 1 kalajengaken ayat 50 dumugi 9. Anggitane Prabu Daud. Sang Yehuwa kang dadi pepadangku lan pamaretaku, sapa kang tak wedeni? Sang Yehuwa kang dadi bebetenging uripku, sapa kang marakake aku gumeter? Saprakara kang wis tak suwun marang Sang Yehuwa, yaiku kang dak pengini muga bisa manggon ana ing padalemane Sang Yehuwa ing salawase urip. Nyawang kadarmane Sang Yehuwa sarta ngrasakake nikmate ana ing pasucene. Sebab Pangeran ngayomi aku ana ing pasanggrahane. Menawa ana bebaya, ngaling-alingi aku ana ing papan kang ndelik ing sajroning tarupe. Panjenengane mrenahake aku ana ing sadhuwuring parang. Saiki sirahku jejeg, ngungkuli musuh kang ngepung aku. Ana ing tarupe aku bakal nyaosake kurban panuwun kanthi surak-surak. Aku arep ngidung lan ngrepekake mazmur kagem Sang Yehuwa. Duh Yehuwa, mugi karsa miyarsakaken pasambat kawula ingkang kawula unjukaken. Mugi paduka karsa melasi kawula, saha kawula mugi kaparingana wangsulan. Manah kawula nderek dumateng pangandika paduka. Sira ngupaya wedanan ingsun. Wedana paduka inggih lajeng kawula upadosi, Duh Yehuwa. Paduka mugi sampun nutupi wedana paduka dhateng kawula. Paduka sampun nampik abdi paduka kelayan bebendu. Paduka punika pitulungan kawula. Kawula mugi sampun paduka tampik saha paduka tilar Duh Allah, juru wilujeng kawula. Waosan kitab suci ingkang kaping kalih kapendhet saking setunggal Korinto bab setunggal ayat 11 ngantos dumugi 18. Setunggal Korinto bab setunggal ayat 11 ngantos dumugi 18. Ewadene kowe padha dak pituturi para sedulur marga saka asmane Gusti kita Yesus Kristus kowe kabeh dipadha saiyek sarta aja nganti ana pasulayan ing antaramu. Nanging kowe padha raket rukuna, tunggal budi sarta tunggal pangrasa. Sebab para sedulurku, aku wis diwartani dening wong-wong saka brayate Kloe ing ngatasé kowe kabeh yen ing antaramu ana padudon. Kang dak karepake iku yaiku siji-sijine panunggalanmu celathu. Aku iki golongane Paulus, aku golongane Apolos, aku saka golongane Kefas, utawa aku golongane Sang Kristus. Apa Sang Kristus iku kaperang-perang? Apa Paulus iku kasalib marga saka kowe? Utawa apa kowe padha kabaptis ing jenenge Paulus? Aku saos syukur
Dene siji wae saka ing antaramu ora ana kang dak baptis kajaba Krispus lan Gayus. Satemah ora ana wong kang bisa kandha yen kowe padha kabaptis ing jenengku. Aku iya baptis brayate Stefanus. Aliya saka iku aku ora kelingan yen ana wong liyane maneh kang dak baptis. Sebab Sang Kristus anggone ngutus aku iku ora supaya baptis nanging supaya ngabarake Injil lan bab iku ora nganggo kawasisaning tembung supaya salibe Sang Kristus aja nganti dadi ngloho. Awit pawarta bab salib iku pancen dadi kabodhoan tumrape wong kang bakal padha tiwas. Nanging kanggo kita kang padha kapitulungan rahayu dadi sawab kang saka Gusti Allah. Mekaten pangandikanipun Gusti. Puji kunjuk Gusti. Pasamuan kagunganipun Gusti Yesus Kristus waosan Injil ing enjing menika inggih menika Injilipun Gusti Yesus Kristus miturut Matius bab sekawan ayat 12 ngantos dumugi 23. Injil Matius sekawan ayat 12 ngantos dumugi 23. Mekaten sabdanipun Gusti. Bareng Gusti mireng pawarta yen Nabi Yohanes wis kacepeng, panjenengane banjur tindak sumingkir menyang ing tanah Galilea. Pindah saka Nazaret lan dedalem ana ing kutha Kapernaum. Ing sak pinggiring segara ing laladan tanah Sebulon lan Naftali. Supaya kayektenana kang supaya kayektenana kang kapangandikaake dening Nabi Yesaya mengkene. Tanah Sebulon lan tanah Naftali dalan menyang ing segara ing sabrange Bengawan Yarden. Tanah Galilea panggonane bangsa-bangsa liya. Bangsa kang manggon ing pepeteng iku wis ndeleng pepadang kang gedhe. Sarta wong kang padha manggon ing tanah kang kalimputan ing wewayanganing pati iku wis kaplethèkan pepadang. Wiwit nalika iku Gusti Yesus nggelarake piwulang. Pangandikane, padha mratobata amarga kratoning swarga wis cedhak. Nalika Gusti Yesus pinuju tindak urut pinggiring segara Galilea, mirsa wong loro padha sedulur, yaiku Simon kang karan Petrus karo Andreas sedulure, lagi padha nibakake jala ing segara. Amarga padha dadi juru amek iwak. Banjur padha didhawuhi, "Ayo, padha melu aku. Kowe padha bakal ndak dadekake juru amek wong." Saknalika banjur padha ninggal jalane nderekake Gusti Yesus. Sabanjure nalika tindak saka kono panjenengane mirsa wong loro maneh uga padha sadulur, yaiku Yakobus anake Zebedius karo Yohanes sedulure. Ana ing prau lagi ngrewangi Zebedius bapakne anggone nyulami jalane, banjur padha ditimbali. Saknalika padha ninggal praune lan bapakne nuli nderekake Gusti Yesus. Gusti Yesus tumuli ndlajahi sak tlatahé tanah Galilea kabeh.
memulang ana ing papan-papan pangibadahe wong kono sarta nggelarake Injiling kraton apa dene nyarasake sakrupane lelara lan sakrupane memala kang tinemu ing satengahing bangsa kono. Mekaten Injilipun Gusti Yesus Kristus ingkang rahayu inggih menika tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti lan dipun gatosaken. Haleluya. Sugeng enjing pasamuan. Sugeng enjing. Khotbah ing wanci-enjing menika kanthi ira-iraan tinimbalan sesarengan kangge martosaken Injil. Tinimbalan sesarengan kangge martosaken Injil. Pasamuan kagunganipun Gusti Yesus Kristus saben tiyang tentu remen menawi pikantuk kabar ingkang sae, pawartos ingkang remenaken, ingkang saged nuwuhaken greget saha pengajeng-ajeng. Menika tentu remen. Emanipun ing jaman sakmangke menika malah asring kasebar pawartos-pawartos ingkang boten sae. Pawartos-pawartos ingkang kirang cetha sumberipun asring ugi kasebat hoax ngaten. Utawi berita bohong menawi ing basa Indonesia. Media-media sosial menika dados tunggaling gegambaran saya kathahipun pawartos-pawartos ingkang kirang sae, ingkang kirang remenaken, napa malih pawartos-pawartos ingkang asring nuwuhaken raos ajrih, kuatos, lajeng wasmelang, pawartos ingkang mrihatosaken. Nanging ugi ndadosaken gesang menika kados-kados saya peteng lan pengajeng-ajeng menika kados-kados mboten wonten. Kita lajeng angel manggihaken katentreman ing saklebeting gesang sesarengan. Pasamuan ingkang kula tresnani, rawuhipun Gusti Yesus saha pakaryan ing donya menika boten badhe martosaken pawartos hoak utawi pawartos ingkang boten cetha. Pawartos ingkang mrihatosaken boten. Rawuhipun Gusti Yesus menika beta kabar kabingahan bab Injil kratoning Allah. Rawuhipun ugi dados pepadang tumrap menungsa ingkang gesangipun kawengku ing pepeteng. Bab menika kacariosaken ing waosan Injil ing enjing menika inggih saking Injil Matius kawan ayat 13 ayat 12 ngantos dumugi 23. Sasampunipun mireng bab Yohanes Pembaptis ingkang dipun tangkep dening Herodes, Gusti Yesus tindak sumingkir dhateng Galilea. Tentu wonten gegayuhan ingkang mirunggan. Galilea rikala semanten sinebat wewengkonipun tiyang-tiyang ingkang boten wanuh dumateng Gusti. Nanging Gusti Yesus kersa tindak Galilea awit tiyang-tiyang ing sakjawining Israel menika ugi lumebet
ing rancangan kawilujenganipun Gusti Allah lumantar Gusti Yesus Kristus. Rancangan kawilujengan menika boten namung katindakaken dening Gusti Yesus piyambak. Pramila nalika ing Galilea menika Gusti Yesus nimbali sekabat ingkang sepisan. Inggih menika Simon Petrus, Andreas, Yakobus lan Yohanan. Ingkang kala semanten saweg pados ulam wonten ing satunggaling seganten. Tiang sekawan menika pedamelan sedinten-dinten namung juru amek ulam. Pedamelan minangka juru amek ulam asring karemehaken dening tiang sanes. Kaanggep minangka tiang ingkang kirang wasis, tiang miskin. Nanging para juru amek ulam menika katimbalan ngetut wingking Gusti Yesus Kristus lan kadadosaken juru amek tiang. Juru amek tiang menika saking tembung Yunani anthropos sogron, ingkang tegesipun ingkang njala menungsa kabekta dhateng gesang ingkang langkung sae. Timbalan minangka juru amek tiyang menika timbalan kangge nderek makarya martosaken Injil. Nanging sakmenika sanes kristenisasi. Dados juru amek tiyang ateges ndawahaken jala katresnanipun Gusti Allah. Wonten ing satengahing gesang menika satemah kathah tiyang ingkang badhe ngraosaken katresnanipun Gusti Allah lan nampi sih rahmat kawilujengan saking Gusti Allah. Timbalan minangka juru amek tiyang menika tetela dipun tanggapi kanthi saestu dening Simon, Andreas, Yakobus lan Yohanan. Tiang-tiang menika enggal-enggal nilaraken prau saha bapakipun lajeng nderek Gusti Yesus martosaken Injil. Pasamuan kagunganipun Gusti Yesus Kristus ingkang kula tresnani, kita sedaya minangka pendherekipun Sang Kristus ugi nampi timbalan kangge sesarengan martosaken Injil. Tembung Injil menika tegesipun pawartos kabingahan. Inggih menika kabar kabingahan saking Gusti Allah kangge sedaya titah bab pakaryan kawilujenganipun Gusti Allah wonten ing Gusti Yesus Kristus. Gereja lan tiang-tiang pitados katimbalan ngladosi Gusti kanthi ngetutaken tindak lampahipun Gusti. Inggih menika martosaken Injil kratoning Allah wonten ing gesang sak dinten-dinten kita ing ngalam donya menika. Kanthi tembung sanes kita ugi tinimbalan saking juru amek ulam ingkang makarya kangge diri kita pribadi dados juru amek tiang ingkang makarya kagem Gusti lan kratonipun. Kados pundi timbalan menika kita tindakaken? Menapa timbalan menika namung saged dipun tindakaken dening pandhita utawi guru Injil utawi penginjil kemawon? Temtu mboten. Sedaya pendherekipun Gusti ing pedamelan kita piyambak-piyambak ing pundhia papan saged nindakaken timbalan menika lumantar peladosan kita ing gereja ing papan pedamelan kita piyambak-piyambak ing satengahing brayat saha pasrawungan ing satengahing masyarakat
kita saged mbabar katresnan, mbabar katentreman. Nalika pinanggih tiyang ingkang pepes ing pengajeng-ajeng, amargi anggenipun makarya boten kasil, amargi kecalan tiyang ingkang dipun tresnani, amargi risaking gesanging brayat utawi broken home, amargi ngraosaken panandang ingkang awrat saha sesakit ingkang boten mantun-mantun, kita saged nelakaken kawigatosan saha peduli dhateng tiyang menika. Lumantar patrap kita ingkang purun memitran mirengaken lan kebak welas asih, kita kadadosaken ndawahaken jala sak temah tiyang menika katangkep dening katresnanipun Gusti Allah ingkang nuwuhaken pengajeng-ajeng saha pepadang ing gesangipun. Pasamuan ingkang kula tresnani, mirunggan ing minggu menika kita mengeti dinten literasi GKI ingkang kaping 3 lan ambal warsa ingkang kaping 17 sekawan, Yayasan Taman Pustaka Kristen Indonesia. Wonten ing sidang sinode kaping 29 GKJ katetepaken dinten literasi GKJ ngepasi trep kalian dinten ambal warsanipun Yayasan Taman Pustaka Kristen Indonesia. Yayasan Taman Pustaka Kristen Indonesia menika dados salah satunggaling bebadanipun sinode GKJ Gereja Kristen Jawi ingkang leladi ing babagan literasi. Bab menika sinerat wonten ing akta sinode ingkang kaping 29 GKJ artikel 3 gangsal. Lumantar dinten literasi Gereja Kristen Jawi menika pasamuan sacara mirunggan kaatak kangge ngrumaosi bilih peladosan literatur ingkang saged awujud buku-buku, seratan, waosan lan sak piturutipun menika ugi peladosan ingkang wigati. Mboten namung kangge ngrimati kapitadosan, nanging ugi saged kangge sarana martosaken Injil. Saged dados cara lan sarana kangge neksekaken Sang Kristus saha pakaryan katresnan lan kawilujengan saking Gusti Allah. Tundhonipun Injil pawartos kabingan kasebar lan katresnan saha katentreman saking Gusti samsaya sumunar. Amin. Sumangga kita sesarengan lumebet wonten ing wekdal ening sawetawis. Wekdal ening cekap. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita sami ngucapaken pengaken pitados rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula, ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus, kasalib nglampahi seda, lajeng kasarekaken tumedak dhateng ing teleng palimengan. Ing 3 dintenipun wungu malih saking antawisipun tiyang pejah,
Lajeng sumengka dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta uratin inggih patunggilanipun para suci. Menapa dene pangapuntening dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Katuran renggah. Pasamuan sumangga sesarengan kita nyatunggilaken manah ing salebeting pandonga kula dherekaken. Dualah Rama kawula ingkang wonten ing swarga. Asma paduka mugi kasucèna kraton paduka, mugi rawuh karsa paduka mugi kalampauna. Ing bumi kados dene wonten ing swarga. Duh Rama kawula pinujiya asma paduka dening sedaya tiyang ing saklumahing bumi. Matur nuwun ing wanci enjing menika Tuhan kepareng berkahi kawula. Nyarengi gesang lampah kawula ngantos dumugi ing wekdal menika kanthi kawilujengan. Kanthi berkah ingkang luber. Langkung ingkang sae tumraping gesang kawula. Rama kawula ing swarga kawula ndongaaken tumrap para lare ingkang ing wanci menika nembe nedeng-nedengipun sinau wonten ing bangku pawiyatan. Putra-putra ingkang sinau wiwit bangku pawiyatan ngandhap ngantos pawiyatan inggil, pawiyatan luhur, kawula nyuwun wonten ing ngarsa paduka Gusti kepareng nyarengi menapa ingkang dipun tindakaken para anem kagungan paduka. Namung mituruta ing karsa paduka. Kawula gindongaaken tumrap para tiyang sepuh ingkang ing wekdal menika nembe nedeng-nedengipun nyambut damel kangge kabetaning brayat inggih brayat alit menapa dene brayat ageng kawula nyuwun Gusti berkahi menapa ingkang dipun tindakaken wonten ing panyambut damelipun. Sageta murakabi tumrap gesanging brayat lan sesami. Kawula nyuwun rejeki ingkang dipun tampi namung mituruta ing karsa paduka kaberkahana. Duh Gusti Allah Rama kawula ing swarga tumrap para tiyang sepuh menika ugi kawula nyuwun Tuhan kepareng-paring kekiyatan kangge nggula wentah anak-anak peparing paduka sageta mbangun turut miturut wonten ing margi paduka. Duh Gusti Allah Rama kawula ing swarga tumrap para tiyang sepuh ingkang sampun jompo lan sepuh ing kanuraganipun kawula nyuwun Gusti kepareng paring kekiyatan. Menawa malih tumrap kapitadosan wonten ing ngarsa paduka bilih namung asma paduka ing Gusti Yesus Kristus ingkang tansah nulungi lan nyarengi gesangipun. Duh Gusti Rama kawula ing swarga ing wanci enjing menika kawula ugi kepareng ndongaaken tumrap pradataning pasamuan Ibu pamulang kawula, Ibu Pendhita Wiwi Wulandari Tuhan berkahi. Para pradataning pasamuan Tuhan berkahi. Komisi-komisi ingkang wonten ing gereja menika Tuhan berkahi. Menapa ingkang dipun rancang lan dipun tindakaken mugi namung miturut ing karsa paduka lan menapa ingkang dipun tindakaken kangge kaluhuran asma paduka. Duh Gusti Rama kawula ing swarga kawula ndedonga kangge pamrentahan ing negari kawula. Tuhan kepareng berkahi para pemimpin bangsa kawula ingkang
mimpin kawula ing wekdal menika. Wiwit tataran nginggil ngantos tataran ngandhap. Kawula nyuwun Tuhan berkahi. Kawula nyuwun Tuhan kepareng ngapunteni sedaya dosa lan kalepatanipun. Menapa ingkang dipun tindakaken ingkang boten nyondongi ing karsa paduka lan mboten nocoki kalian dawuh sabda pangandika paduka, kawula nyuwun pangapunten. Mugi Gusti kepareng nedahaken margi ingkang miturut ing dawuh paduka kangge samsaya kuncara bangsa kawula lan makmur gesangipun tumrap bangsa lan negari kawula. Duh Gusti Allah Rama kawula ing swarga, menapa ingkang dereng kawula suwun kamangka menika migunani tumrap gesang kawula, kawula nyuwun Gusti kepareng maringaken. Menawi anggen kawula ndedonga sumelip dosa lan kalepatan, kawula nyuwun pangapunten. Kelampaning pandonga kawula suwun atas asmanipun Gusti Yesus Kristus juru wilujeng kawula ingkang gesang. Amin. He saking para suku bangsa, marang Pangeran Yahuwah, iya marang Pangeran Yahuwah kamulyan lan karosan iku. Pangeran Yahuwah caosana kamulyaning asmane, nggawa pisungsung lan seba marang ing platarane. Mekaten menggah tetales kita anggenipun ngaturaken pisungsung lumantar Jabur 96 ayatipun 7 dumugi 8. Kita aturaken pisungsung sesarengan kidung pasamuan Jawi 161. Jiwa raga kawula padha sepisan lan sekawan. Kamu
Kita aturaken wonten ngarsanipun Gusti wonten ing saklebeting pandonga. Wonten ing pungkasaning pandonga kita sesarengan ndonga Rama kawula. Kita ndedonga. Sowan malih do Gusti, agunging panuwun syukur awit berkah lan panuntun paduka wonten ing sauruting gesang kawula. Lan Gusti sampun paring rejeki mantupa-tumpa wonten ing gesang kawula. Wedal menika kawula ngaturaken saperangan rejeki peparing paduka. Mugi paduka berkahi saengga migunani tumraping jembar kraton paduka. Mugi paduka berkahi sedaya bisungsung sae menika bisungsung wulanan menapa bisungsung ingkang mirunggan. Lan paduka ugi nyagetaken kawula tansah mingsungsungaken sawetahing gesang kawula kagem kamulyaning asma paduka. Menawi salebeting kawula ngaturaken pisungsung pinanggih dosa, kawula nyuwun pangapunten. Paduka berkati ugi sedherek-sedherek kawula ingkang kula wentah pisungsung menika, saengga napa ingkang dipun tindakaken tansah nyondongi kalian karsa paduka. Lan sekedap malih kawula badhe mungkasi pangibadah enjang menika, suang-suang wonten ing griya kawula piyambak-piyambak. Mugi paduka tuntun lan dalem pamujan kagungan paduka kawula pasrahaken wonten ing regeman asta paduka. Sedaya menika kala suwun wonten ing asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus ingkang sampun memucal dumateng kawula, donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, karaton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten punika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunteni tetiang ingkang kagungan kalepatan dumateng kawula. Kanggo punapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken ing panggoda nanging mugi paduka uwalaken saking wiyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan sak lami-laminipun. Amin. Pasamuhan kula suwun kepareng sami jumeneng. Sesarengan kita ngluhuraken asmatipun Gusti kanthi kidung pengutusan saking kidung pasamuhan Jawi angka 239 ing jagat kang peteng mangke karepekaken padha setunggal lan padha kalih.
Pasamuan saderengipun sesarengan kita mungkasi pangibadah menika lan mengkeraken papan pangibadah menika, sesarengan kita sami nyuwun berkah wonten ing ngarsanipun Gusti. Sami ngenerno manah dumateng Gusti. Kawula ngeneraken manah dumateng Gusti. Dadosa seksinipun Sang Kristus. Puji syukur kunjuk Gusti. Pinuji Gusti. Samangke lan salam milani. Sumangga sesarengan nampi berkahipun Gusti. Pangeran Yewah maringi berkah dhateng kula sedaya lan ngayomi kula sedaya. Pangeran Yewah nyunaraken cahyaning wedananipun dhateng kula sedaya lan maringi sih rahmat. Pangeran Yewah nungkulaken wedananipun dhateng kula sedaya lan maringi tentrem rahayu. Amin.